Dagelan. Kowe nyaku piye? Ngomong urung ngerti. Dagelan urung lucu ta sembok guyu-guyu. Kok ngono lha oleh penae ra ukur oleh mendelengi HP. Oleh ngematno jebule ceblong nek ning syutingan kok ketok bari. Bari apa? Kaya gak terima wong iku sing kacamata niku sampe anu mbok anyar ya. Rumangsamu iku mbok londo iku mbok cocok karo awake dhewe. Lho ora ngono kok. Ora perkara cocok iku nek gawe neh anyar neh ketoke. Wong nek barek kok ngono ya. Ketoke seneng Mas sesone dadi nganten tanggapno. Cocok lamae gratis. Ngono. Mbok ku londo ketoke guyang-guyu mbok cocok kowe ambek aku. Perkarane. Lah mbok bayangno secara akal wae lho. Krida carita dek yo anggotane akeh. Anggota pirang-pirang. Ndekne ndi job. Tanggal 18 sing dijob ora dek tok kok. Ora apa-apa, awak dhewe ra melu ora masalah. Sesuk mek rosok awak dhewe. Iya. Disyukuri wae alhamdulillah iki mau jane teko sedhiluk. Biasane sing ning kono-kono sek rina wengi bengi iki ning daleme Bapak Suparmin mok sedhiluk. Muga-muga dadi barokahe Bapak Suparmin sak keluarga nggih Pak nggih. Ayo ngono. Ana tetembungan Jawa sejane Gusti Allah ngono ya ja'a rahimat wah muga-muga rahmate Gusti Allah tumurun wonten ing dalem Bapak Suparmin dalah Ibu Sukinah amin ngene iki lho cocok ya Dat kok iso cocok ayo ketoprak ngene iku ya sore maine mau nganten mau ketok ya jam 8 punjul sithik apa meneh lakon jalukan lakone jalukan awake metu sampe bar lakone apa ya lakone genah apa mau pokoknya babangane buari ngono lho ngene sapa muni persis kowe nak ngomong aja waton ngomong sik sing kono iya kowe cek guyu terus sesuk kan nanggapno dhewe lak kena lho rumah samper kok krida carita ku wis kondang lho nek dhisik mulo lah Cak bambangane ganteng iya bagus apa bambangane piye mo karo kethek sing metu mau kok apik iki mo sik apa lho kowe cek muni persis kowe sok benek anakmu ya Allah Gusti ketoke sithik ning celekit iki ora apa-apa aku iku biasa kok aku terhina iku biasa sing penting disyukuri maksudku ngene lho terhina ya terhina pulau guyu ada amit-amit jabang bayi iya ya nah ya pulau diguyu seneng berarti nemen ya kok aja amit-amit jabang bayi kan ora seneng karo kowe iya yalah gak apa-apa kebone wetengem syukur dipangan rengit cangkemmu iya cangkem elek ya ngono ku ya Mas yo mbek kancane kok wis aku iku sing penting ngene lho Dok kabeh iki kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala ancen kowe nek donya iki diganjar barek ora dadi popo aku diganjar ngene ya tak syukuri wae alhamdulillah ya Mas ya ya ngono dulure nyalami ikut oh nggih yo ora iso Mas nek kowe muni padha londone takok tanggam nek londo iki saka Pati aku percaya kaya wong luar negeri lah kowe rondo pring apus sik Rusia apa mosok Rusia cangkeme aja ngenyak karo wong kene lho nek ngenyak karo wong kene iku budayane akeh kowe dewan roh ora rombongan kaya wong India iku lho tanggane takoki ya Lek ya lho wong pring apus pancen aneh-aneh iki kok Rusia dia mau kula rombongan wong dhuwur kaya wong India nggih India caya krungu kowe pring apus iku lho wong sing kulino nanggap prida iku wong India ana wong Rusia ana londo ya kurang siji apa sok aku golekno rondo kono gen manggon kono sisan lah terus Mah aku dadi wong kene gawe entuk lah ora apa-apa nek ana rondo nganu elek-elekan gak apa-apa Pak ora apa-apa wong kono wis moh sik aku sing penting tak syukuri alhamdulillah lah apa ngono ae kok Depok ya cara kowe dadi mantune wong kene ngono
Rono maceme kon megawe apa, Pak? Kon ngarit. Kowe kok kon ngamen iku lho. Sik buluk telo, Pak. Meneng ae. Tak urus sing kono kok ngarit. Nak sampean duwe tangga ceblong. Sing paling macem ku gek penggawean apa, Bu? Ya Allah, blong. Apa ya iso bedol telong? Oh gak apa-apa ngaku ancen wong desa kok Pak, aku umpamane kok kelakon ya syukur alhamdulillah penting payu ngono ae. Heeh. Apa kowe ketek gak? Kowe dhewe tunggale ya ora patek cocok karo aku. Ora cocok maksudnya piye? Nyatane wong kowe ya ketok ape mateni aku ngono. Ora masalah aku santai sing penting aku nek bengi iki iso melok lelekan ning daleme Bapak Suparmen. Yo lelekan yo lelekan nang tak pikir kok yo kebangetan nasibem. Lah kok iso kebangetan? Nak aku ngenyek yo yen biasa partner kerja. Iya. Sampai piye pre ngapus kok ngenyek kowe kok nemen ya, Blong. Heeh. Sing kono tek perintah kon ngarit kene tek kon bedol telo. Wis ah nasibem lho. Mati piye wong aku iki sik pengen urip kok. Meneng. Tak urus sesek. Meneng ya. Aku kok mikir itu. Meneng tak iwangi. Iya. Meneng tak iwangi. Sampean nek kondo nak mati-mati. Sampean asline gak salah ning ngepasno. Daripada nyeseki jagat. Ya aja ngono, Pak. Piye? Aku lo gak ngenyek kowe Mas Adit. Aku lo santai. Aku mau ngene tok. Iya damai kok. Damai ngono. Aku kalau lagi ngene biasane Mas. Wong sing do gedeng karo aku kan ada pepatah mengatakan seperti apa? Benci bisa menjadi cinta. Iya. Biasane wong sing ketake ngono iku malah luwih sayang ambek aku lak ya ngono. Semakin dilupakan semakin ingat. Semakin ingat lho ngono lho. Apa meneh sing kacamataran kuwatir ingat ngiti aku ketake engko nek keteletet ning aku kuwatirku. Kowe iku lho kok jujur. Iya lho. Lho kok jujur. Ning aku kondo kok, Bro. Kondo piye? Nek umpama anjen rezeki pati kagungane Gusti. Kagungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Delalah anjen kok mau benci dadi timbul cinta. Menjalin hubungan dalam rumah tangga pernikahan. Mas Londo. Tutuk lampai gratis, pranoto coro gratis. Itu gelem ke dadi ben Londo. Mah. Musuh dalam selimut. Ini lho saya tahu. Duwe IP ngene iku iso njunjung namamu. Perkarane apa kowe kan gak ero. Lho, aku kula gelem nek dene ora setuju. Dak ngisi-ngisini aku. Ngono iku dirembuk wae nek mburi ngono. Ora usah ngrembuk perkara iku. Sing penting didongakno keluargane Bapak Suparmen. Awak dhewe iki metu sampe pol. Ngono. Sampe entek. Ngono. Lah iya. Ya didongakno. Donga dinonga. Mbak Yuni. Bu Sukinah. Pak Suparmen. Wong panggunge nganten ya wis dikukuti, muga-muga ngantene bengi iki ndang do padu. Cangkemem lho. Cangkemmu wis repam elek. Cangkemem elek. Lho kok iso elek piye? Lho salah. Nak wong rupa elek mbok yo nak muni sing apik. Iya. Kok ana rupa elek ndongakno nganten kok padu. Lho. Padu ya apik lho. Ora mloro, ora rembang, ora pati, ora jeporo, angger rumah tangga padu iku tukaran. Salah ora iso kowe. Beda paduku beda, Mbak. Pak Parmen beda. Kok iso? Padu kuwi maksude sikil papat ndang didu. Engko Pak Parmen bendang duwe putu. Ngono lho. Oh, pikirane ngeres nggih, Mbah nggih. Wong aja langsung dipangan mentah lele. Berarti sikil papat yang didu Pak Parmen bendang duwe putu. Ngono. Dadi uripe barokah sakinah mawaddah warahmah. Lah, nek ngene iki bener kowe. Kecete wong. Lagi iki lho ngomong bener. Ayo ngono. Iya. Mulane wis penting iku Pak Parmen sak keluarga ya muga-muga anggone tasakuran sedekah rasa marang tangga-tangga kanthi nekano krida carita muga-muga iso bahagia mulya. Amin. Lho ngono dongane. Wis ayo ketoke mau kok suwengi utuh kok gak ana tayupe. Caping gunung. Ana jalukan caping gunung. Ya wis dikek caping gunung.
linambaran gending caping gunung. Muga-muga keluargane Bapak Suparmi dipun capingi barokah Allah Subhanahu wa taala. Oke, siap. Nek perkara kena godhong kuwi ngombe aku kena godhong. Ya wis nek ngono ayo diaturi. Sing ngono nek ora cocok. Mati nyesek-nyeseki jagat. Saking aditi ngono iku kok. Asline mrene pinter ya mau dibungkusna sego barang matur nuwun ya Le. Tak dongakno awet urip umurmu Le. Lho ora mbok dongakno ndang untuk jodoh. Ndang untuk jodoh. Ayu piye rupane? Sik ya keterucut tamang nah. Kowe karo Adi tuh mbarek ndi? Lho, ya mbarek aku ah. Kok iso? Lho ngati kurung payu aku payu ping 4 tok. Ngene iki nak nganu aku nunu sapa sing gelem ambek aku ping 4. Maksudnya ping 4 iku aku nari urung kasil. Ayo Le dipun aturi caping gunung. Muga-muga linambaran caping gunung keluarga Bapak Parmin sak keluarga. Soale iki jam metu-metu nganti sak kramunge ya, Pak. Lakone iki. Dulur lanang matur nuwun tunggone rina wengi. Kowe karo aku ya beda. Maksudem? Nek cah wedok ya tunggone Mbah Hinggi. Nah, lha nek kowe? Nah, aku karo kowe ya tunggone Adit ya. Ayo. Loh, caping gunung. Monggo lek nogleng. Caping gunung. Ayo lek nogleng kok. Lek nogleng. Nah, nah, wes ben. Ben penak lho sedina sewengi ora ana. Ngono ya. Iya. Alah. Monggo ditayubno. Monggo Mas Londo, Mas ini ledok genah. Matur suwun Kudus Kang Mawa. Mas Yen matur suwun. Sama
matur suwun sangat kalian Bapak Suparmin sak keluarga didongakno. Muga-muga Bapak Suparmin sak keluarga tebih saking musibah, tebih saking wabah, caket saking barokah, pinaringan gesang ingkang istiqomah, njalurna sakinah, mawaddah, warahmah, selamat sing nanggap. Selamat ya sing ditanggap. Nunggu momongane. Nunggu momongane balekno mikir. Are sing barikmu. Ayo. Mesti wae kaya ngono to, Lek. Iki wayah usum udan ngono mulai iki jogo keselamatan awak. Lan iki kedasak kerja di pedhamoten. Pripun enten wigatos napa niki kok jenengan ujuk-ujuk? Kok ujuk-ujuk kita napa? Ngene kok Nur Gunung. Ya Nur Gunung Kanthi Ngaret kok rawuh wonten rombongan kula niki enten wigatos napa? Ngene ya lek jeblok lan golek gatot. Nggih. Mesti le wae ana gati. Anane aku teko ning rombokmu iki mergo aku mundi dawuh saka ngersani Sunan Prabu jadi anak kaya ngono to. Nggih. Kang supaya aku iki golek kanca ruang kanggo bebejat. Ados napa niki? Nah, sing dikersake Sunan Prabu ana ing jajaran iki bebejat-bejat ana ing satengah alas nanging dudu kaya wujuding kidan sandane iku ae ora nanging malah kapara sing dikersake Sunan Prabu iki wujude kethek utawa lutung. Alah gampang nak kethek nak. Gampang ranteng kono Niku gampang perkara ngono iku. nak bidang macan angel. Mergo mlayune banter. Ngakak Kayak ngoten niku kula langsung mara nyedaki ya darani dulure aku. Lah sebabnya apa to, Lik? Ayo kurbane. Nang kecek nyeng karo. Lah terus kesane jenengan saprika. Ngene ya, Lik. Yen ana satengah alas iki aku mesti wae ora ngerteni ana alas endi kang ana papan manggonane kethek kang akeh kae utawa lutung kae mula saka kuwile. Ayo bareng-bareng ana Ngoten. alas luru kethek. Ngoten nggih. Engko yen ana kethek saenenge kethek sakake. Mboten usah